Duk, wis mam. Pas aku pas sama Mbak. Duk, wis mam. Sampun, Mbak. Duk, wis mam. Sampun, Mbak. Simbah ki suwe men to. Dok. Ndi seretku? Mbok umpetke ya. Ora, Mbah. Rasah ngapusi. Mesti tak umpetke ya to. Lah kuwi srite. Itu kira 8.000 Mbak. Kirang Mbak, kirang 6.000, regine 8.000. Apa Bu? Kepangin Mbak kurang 6.000 no, regine 8.000 bre. Mbah kok malih aneh to. Saya terus ngomong ke kondur ya. Kenapa pak? Oh, bapaknya namanya apa pak? Sik ya mbah, aku tak tahu buku sisa. Mungkin sekawan ibu. Mungkin apa nuki? Simbahku mau nanti ya. Oh, sebalik dok. Malah ditinggal. Mbah. Mbah. Dito simbah iki. Bu, cuman simbah mboten. Ora, lah mang nang ndi? Monggo, Mbak. Thank you.
AKE, ibu kudu bali. Saiki Simba dari kesudan ngalah saya takut dimulai beleni iki mau sejuta ada bali tak boleh iya ada anak.